dawuh langgeng Kakang Naldo para genjo papak popan ya kawit kater kali jodhe sapa sing gawe pun dawuh ingkang pangandika Ibu Kakang menika ketingal suwanipun tipah pujangga pun mesmara wonten ing kayangan Suwaya kawula mak badhe kaluhuran sabda paduka kula wonten kadang kula pengin dados wigatos sing karya kawula niki Kakang Naldo Kosmomo kanthi karajan prastanira nggih harus saking berkah pangestu paduka kula Praharja Wiswan kula pangabekti kula kantun yo Kosmomo banget panar mulut dene kita ngaturake pangabekti kajaba sapa ibu kaya nawi ganti apa sumengko awak bojro prampan ring kayangan Suwaya nggih. Kosmomo. Kawula niki kula dados kowe kawuningan. Sowan marah dengan sopan kongkulu yawit mes kunti sabdanipun Kyai Badranaya menawi kula kawutus kinten ngupayakaken sekar budak tunjung ulun arane titah pujangkara derek nate nyemrati kawontenan ing sekar budak tunjung diri pareng pati ulun paring pidak dumateng jasad kula iki Kosmomo wonten timbalan kadang yo pancen para nyapa kalamenta dina iki sekar budak tunjung wis teka kala mangsane bakal tumurun para madya padha kinarya sarana tentreming swasana ing jagat iki munggahe wanti-wanti dawuh marang jeneng sira sakuse jeneng sira Antuk Nugroho sekar budak tunjung iki enggal aturna ana ngersane Kakang Badranaya mekaten mriki Joko saking karo paduka para nggih iki tamana Kosmomo Kulon mas padake kang prato iki kaya titah pujangkara Siarjuna Janaka kanthi karajan praparira nggih kawula iki gunaken saking kasubut berkah pangestu pasaja Praharja Wiswan lan pangabekti mugi kula iya Janaka pangabekti wah Permati Raja Pratani Rohulu kawula niki kula sangbar Naroda Praharja Wiswan syukur pangayibake ketiga Arjuna yo kang dadi wigatin ning kene jeneng kita Pratama kayangan Suwaya ulun hujan dados kowe kawuningan awrat mundi yang pangandikan Kakang Badranaya menawi kita menika kawus kinen antan tanahipun Kakang Semar Sekar Budak kepareng paduka paring sedang dumateng jasad
titi sedap sekaring taun langkung Canaka Buhaliro sadurunge jeneng Kita Prapono Kahyangan Surawaya yektine wasana satriya ingkang kowe dhisik prapta ing kahyangan yaiku Kadang Mudane Sri Rama Wijaya ingkang sesilih Raden Lesmana uga ninggal karep kaya jeneng kita nyuwun sekar budak tunjung arep ning dewa wisipatan nggih sapa kang kowe dhisik prapta ing kahyangan ya kuwi ingkang ndarbeni Janaka Hati guru beneripun paduka sing jagat Girinata menika priksa kedahipun ingkang nampi Sekar Budak Tunjung Biru menika raja napa kenging menapa paduka paringaken kula semana kepareng paduka pukulan kados pundi kula dereng bungkam Kakang Narada menika minangka cekna minangka dados sarana pralampita menawi estanipun dinten mereka sampun dumugi kala mangsanipun paripurna ayanipun Rama Wijaya wonten ing Madyapada nglengseraken dharma dhumateng ingkang kawugan pramila ingkang dados rananipun jalaranipun inggih Sekar Budak Tunjung Biru menika kala wau nyerat pantes neter dhumateng sepinten katresnanipun para Pandhawa dhumateng Kakang Semar. Oh, ngaten ingkang paduka kersaken Adi Guru. Inggih Kakang. Menawi saking menika Kakang Narada sampun ajeng kangelan. Kula aturi ngawat-awati lampahipun satriya kekalih menika kala wau Kakang. Oh nggih, Adi Guru saged dawuh paduka pamit pradha panggilan nuwun. Manjung panjenengan nuwun. Satrio mandhep dhisik aja susunggun mulumaku iki ana satriya nyikek aku kowe sapa Raden pamadyaning Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka kowe sapa satriya nggih Kestuba Raden Lesmana ya Raden Murdaka aku Kadang Mudane Koko Prabu Sri Rama Wijaya yen apa Raden nyikek aku apa bener yen sira mentas kaparingan Sekar Budak Tunjung Biru pancen para nyata Sekar Budak Tunjung Biru paringake karaku pakatan nggo srana nggo bakal mboyong Sang Pamong Agung Kyai Semar Sumrupa Kyai Semar kuwi pamonging Pandhawa sadurunge dadi pamonging Pandhawa kuwi pamonging wong Pancawati ibarat dene kebu mulih marang kandhane boyongan Semar yen to pancen bisa ngasorake kridane pamadyaning Pandhawa mati bareng tak wujuti
Agus tahu seliringan karo satriya iki nalika tran-tran kareng kedempa tak tindene ana satriya murub dadane sapa Praja Putra Pringgo dadi Raden Gatotkaca iya Wanara Seta sing aran Anoman yo Anoman Senggono yo Gimbong Mangriawan lho yo Anoman sampeyan iya mikir Petro itu nggih lah sampeyan niku sing Kendal mboten nek nggih sampeyan niku Kendal soto nggih isih oh begitu aja cium urip lu tesih lah terus karek cetruk pokoknya lah pun mau mati mau urip mesake men dadi cetruk nggih pun lah dedek-dedek nih kok ana duit 500 aku titip karena lo karep oke matur nuwun mungkin kita tercapai kene apa kene lah satrane cangkemmu bikin duitnya ada orang tua ada penyakit yang ora wis to ngene kok ora rumah dudem sini nah status sing ora aku mau kowe jadi aku pengen lagi setro ora satrepek dene dite dibati setro nyang kowe lah ngono nah wis wong idan kabeh lagi kapan niku gak ada petro ini sing ajane kula tau kabare kocok mati dulu selamat lah syukur den niki bos kula riyen kowe tau melu kan nate ala pripun to niki sing tenan niki Petro tau melu aku biyen banget Petro pirang-pirang aku ngono to biyen saiki lo manongan lamungan Anoman Anoman pripun kabare selamat syukur kok pinara omahmu endi ora tak sampeyan ngliwati omahku lho niku mau nek ala niku enten lampu merkuri padang oh iya mriko mau enten omah cat ijo ngarepe cagak gendera iya kuwi omahmu niku kantorku rame lah omahmu jejere mau enten omah gedhe omah loji dawa kuwi omahmu niku sekolahan lha kae omahmu ngendi wingking sekolahan lho kae wae nang kok kertek lho ngadape ana sok kok ngampirke kok kok menawa nek mampir arep raut kok ngampirke Gatotkaca lebaran aja kancawi dina iki sekar budak tunjung biru Katut Kyai Badraya kuwi aja ngagu-agu jiwa Badraya kuwi pundene para Pandhawa kakon kowe bakal boyong Siwa Semar putih sing langkai bakene Gatotkaca kuwi lho kowe cara perkara lho ngerti undang-undang Anoman yang kurang ajar takon adikmu Petruk Petruk ku neksen aku biyen iki mateni buta sedina ki untuk 100 ayo ya ora Petruk neksen to nggih pancen terus deh Ndara Anoman iki niki tahu sedina niku perang mateni buta ngantos untuk 100 ayo kowe perlu ngertos ning perkara sampeyan mateni buta 100 aku ora gumun sampeyan wis digdaya tekse duwe kasetet iya pancen mengkono arep niki Ndara Gatotkaca iki jabang ketuka umur setahun ya umur setahun niki pun mateni ratu buta jenenge Prabu Palapercana karo patihe ki sapa Patih Setu
kuwi lho. Patih buta kae sepatu patih sekipu patih sekipu tantra kali kala persona niku dipateni jabang tuku ndara kali kanca niku lagi umur setahun lho mateni buta 100 saya didaya bar saiki buta umur setahun kok mateni buta ayo zaman umur setahun iki sapa mik rumenan sampeyan lho apa meneh mik dek tumpuk Dustenan krono-krono ora bedanya itu mriku ndara kali kanca umur setahun bisa mateni buta Bagong niki umur 10 tahun nyang hukuman ping 3 nggih lho aku nyang hukuman nek sing ngakon kowe to ngono ngakon piye aku lak biyen tak mbok kanggo mendok lu nyolong pitik lak ngono to malah kon nunggak nipun hati-hati deh perkara wonten niku biasa wong-wong pamer wong umum niku bocah durene ya aku ora lagi wah jaga pelajaran sekarang ayo tatanan hatimu karo kanca
katon berkageng jangrori sang mawe kandrung barang kadulu uger moyak maye katon yadawur ora sing manah kula Raden sak sampunipun sekar budak tunjung guru sampun kasta Ilanuman aja trangkisya baliya marang negara Pancawati matur lawan Kakang Prabu Sri Rama Wijaya awit saka gawating lalakon iki Papa Prabu kinen ngrawuhi marang Kareng Kedemplok miras pantes angestreni lho Bakan Boyong Kyai Sipat iki wis saking dawuh Pak Buku Raden